Lanang ora tanggung jawab. Awake tok sing gedhe. Pada kerabut apa piye? Suwe-suwe tak glimpangke kok. Wong wedok anggere nesu omah omah. Si blonjo 3.000 ya sasi entek lho. Kudu kepiye to ning ini anggere nesu lunga. Duwe bos pengangguran kok ora sukses. Ora bangga lho. Pak Bu. Ning omah rasa. Apa iki, Le? Asa nangis iki. Ngopo nangis kowe iki, Le? Anake sapa kowe iki? Anake bapak perempuan. Lah done endi bapakmu ibumu? Rareti marada. Sakit tenan. Yo tak emang golek yo. Yo. Tak emang golek yo. Ora sero-sero. Mampu. Wis ora apa-apa. Yo. Tak emang golek iki, rasa nangis. Wong tuwa nek done endi anake dimunangis ning dalan. Yo tak golek yo. Tak golek menang cukup. Boleh bapakmu tak wis menang rasa nangis. Cukup. Rasa nangis. Tak gede kok nangis. Cukup ora seru-seru. Ndak derani dikapake. Ora seru-seru. Brebek. Tak ning ngene Om Siono wae. Om Siono ning omah ra ya. Om. Om. Aduh. Ki ono. Om. Waduh, Om Siono wae malah ana opo ya? Sumene ana rini. Sik. Ngopo to, Rin? Kowe iki kok kowe nangis. Hehehe. Pasaron, Rin. Bae. Wah. Gek kowe iki mrene kok karo bojomu iki piye to? Bangap aku. Sini. Oh, bobojuan kok nangis. Ayo mlebu. Kok wong sini. Loh, Rin. Kowe iki ngopo to, Rin? Bojoku lho. Bojomu ngopo? Lah kok teng glodak iki mau apa to, Bulek? Teng glodak mau endi to? Aku mau ki krungu ning njaba. Oh alah Rin, kowe mau ki aku karo Pak Lekmu latihan ketoprak nggo pentas malam Minggu, lho to, Pak? Heeh, ora, Pak. Heeh. Nek latihan ki yo tenanan ngene iki ngantek Lah ya tenanan. Lakone kuwi Anjasmara Damar Wulan, Bulek kuwi dadi Anjasmara, Pak Lekmu dadi Damar Wulan, lho to, Pak? Heeh, Damar Wulan. Lah, sik nesu-nesu mau sapa, Bulek? Wes sing nesu-nesu ki layang seto karo layang kumitir. Nek aku karo Pak Lekmu ki ora tau padu, ora tau nesu-nesunan lho to, Pak? Heeh, sayang ya, Bu. Mas sayang banget to, Pak? Sayang. Sayang.
Engko kejiwaan ae. Lah iya, nek aku Pak Lemu ki ora tau padu. Pak Lemu ki nek karo aku cinta. Cinta ora, Pak? Cinta. Ora tau padu to, Pak? Ora tau. Lah iya kuwi. Rasa nangis. Mane nek bebrayan iki sing rukun rasa do padu ngedoke rejeki. Mbok kaya aku golekmu iki selalu mesra. Ya Bu ya. Bendina. Bendina Mesra. mesra. Bojoku diajari mesra to, Om. Kak kira mesra blas e. Angko kowe tak ajari. Lah kok kowe sing ngajari malah? Tegese ngajari ben ora padu ngono lho. Lah iya kaya bulik karo Pak Lek kuwi jan blas ora tau padu ya, Pak. Cantik lho golekmu iki. Ya Bu ya. Seneng. Tenan. Mesra to? Iya. Ya Bu ya. Rin. Rini. Bojoku ngikutin. Rin. Ya ora apa-apa digolek bojone kok. Ora bengak-bengok mar mlebu kene. Sini wong. Do ngumpul teng mriki, Lek. Ayo. Lah iya lah kowe iki bojomu ki tok kapake to. Niki wae kula goleki. Lunga saka omah niki wae. Lah iya digolekne kok nganti nangis kok ngene iki tok kapake. Ayo kula ora ngapak-ngapakke kok. Ora mbok kapak-kapake ya semara nangis. Lho bojoku ki ora tau nangis. Nah, aku ora tau nangis, Aku ora tau ngapak-ngapakke. Ya mulane nek nangis ning omah wae, ora ning Pak Like. Wis mlebu ndak Boleh. keluar. Bu kene. Kula ki ora ngapak-ngapakke karo Rini niku mboten. Ane ora tok kapak-kapake kok nganti nangis tekan kene kuwi lho Mariadi. Dek iki senengane nangis kok nggih. Ah ya ora bae. Mbok saiki sik jenenge wong omah-omah mbok sing do rukun. Kaya aku karo Masmu. Oh, ta, Pak? Aduh nek senengane ya sok drama to. Wis saiki kowe Rin rasah nangis, rasah kepiye-kepiye saiki do bali. Saiki anakmu kowe nek goleki lho. Wes aku ning omah aja diseneni lho, Mas. Ora ya iki wae nggo pepeling. Belanjanku ya ditambahi. Ya sesuk tak golek-golekke kok ya. Wis kono ki do bali. do bali. Perkara belanjan ki gampang. Mulane kowe dadi wong wedok ya aja boros-boros. Iya, Bule. Wis saiki meneng wis gek do mulih kono. Ayo, Mas. Anaknya ndak salah Aku nangis. mesake. Nggih, kula pamit sih Pak Lek. Ya, Nggih. ya, sing hati-hati ya. Nggih. Matur nuwun nggih. Ya, ya aja do padu tenan lho ya. Nggih, Wis rampung le padu. Nggih. Kapok. Muga-muga bahagia. Nggih. Rukun kaya aku karo kowe ya Bu ya. Sing kandha sapa? Sing kandha awake dhewe bahagia ki sapa? Wes mulai. Mulai. Sampean kuwi lho Pak, dadi wong lanang ora tanggung jawab. Lho, aku lek wis jawab to. Jawab kepiye to? Sampean dadi wong lanang mung nganggur pirang-pirang taun kok. Wes koyo kesero lemu. Aku wong wedok bendina tok kok nyambut gawe. Wes ora krasan aku nang omah. Ora krasa yo lunga. Aduh, ora mau Wong ngebu. lanang ora tanggung jawab. Aduh. Lunga. Lunga. Gawanan pada apa Wong lanang kok suyang-uyang. Niki latihan ketoprak lho. Latihan ketoprak. Bulemu nesu tenan ya. Bule, masuk. Ora Rin, iki latihan toprak ya to, Pak? Heeh. Mesu. Artine mau le ngandani. Mau ngandani daki-daki. Oh, kon romantis. Iki ki awak dhewe ra ora nesu apa, Pak? Ora ning tenanan e, Ju. Ora. Ana niku pilur-pilur kan. Lah bapakne ki ya ora tau nyambut gawe, Jering. Sing bendina nyambut gawe ming aku. Betul. Lah kaya ngono kok dadi wong lanang kok bangga lho. Ya wis saiki sing wis ya wis, Bu. Wong awake dhewe iso nggo conto Mariadi Rini. Ane sesuk ya sampean ya kudu ana perubahan. Dadi wong lanang ki tanggung jawab, ngayani, ngayomi, ngeyemi wong wedok. Ya wis aku ngen ngono ya, Pak. Ya aku ya yo ngaku. Yang sapa iki? Nganti nangis kok ngene durate digoleki. Diurusi anake. Nuwun ya. Padha-padha pun. Nuwun lho, Mas. Nggih. Wis Menang wis ketemu ibune karo bapakne wis Cuk, menang. cuk, cuk. Ketemu bapak ro iku wis menang. Wis piye? Nek wong tuwa do padu, sing nggo korban anak to. Nggih, Om. Nggih. Pak, nek ngono aku njaluk ngapura ya, Pak. Kabeh luputku. Ya padha-padha aku isuk tak golek.
usaha gawean. Yo gawean apa wae sing penting halal aku ki pemetune piro-piro ora apa-apa. Neng kowe terima to? Aku terima, Pak. Kok meneh kira arep mlebu bulan Ramadan. Iya. Dhewe ngapura-ngapuronan ya, Pak. Ah, pokoknya keluargane dibangun sing apik. Yo, ngono. Rini Mariadi. Nggih, nggih. Anak dhewe ya, Pak. Kula kabeh aja padha padu. Action. Ringane sapa nangis iki? Ada Sumitri. Gamelan. Boleh ya tenang. Ngomong apa ini? Stop.